jalur barengmu saka rengkunan Alhamdulillah barokallah dagelan metu dibarengi grimis nyeblok. Lah ya ora apa-apa. Iki aja dianggep suatu musibah, dianggep ademe keluargane sing kagungan kersa, sing berbahagia, Mbak Ayu dan Mas Bayu. Mas Bayu. Mergo dina iki dadi nganten diseneng-senengke, Pak. Ha iya. Tamu sing saka adoh rawuh apa meneh sing cedhak. Sing cedhak. Luar biasa ya, Pak. Lah iya, kajate panjenengane Pak Sukirman dalah Putri Buwati. Buwati. Iki muga-muga wae ora ana alangan apa-apa. Amin. Insyaallah iki wis mantene ya wis rampung, wis resmi. Alhamdulillah. Wis menjadi suami dan istri. Alhamdulillah. Mergo kewajibane Mas Bayu sebagai suami harus bertanggung jawab kepada Mbak Dea utawa Mbak Ayu. Iki rias ngantene ya muga-muga lancar. Amin. Semono uga toko kosmetik barokah muga-muga ya lancar. Amin. Mbak Ayu kan duwe usaha ning gone ngarep pasar ngolaan. Oh ya. Toko kosmetik, peralatan rias komplit. Amin. Iya luar biasa. Termasuk Mbak Ayu ini tipe wanita yang semangat untuk berbisnis, berdikari ngeloloni saurunge dadi ibu rumah tangga, menjadikan contoh utawa suri tauladan besok yen wis kanugrahan golekan kencana utawa putra. Oh nek didongake muga-muga nek Mas Bayu karo Mbak Dea utawa Mbak Ayu nek duwe anak muga-muga nek lanang dadi bocah sing soleh. Amin. Nek putri ben dadi bocah sing solehah. Amin. Somben nek Dek Ayu wis duwe anak aja undang Mbak Neh lho, Pak. Gak. Somben nek Mbak Ayu wis duwe anak, undang-undangane Bu Ayu. Bu Ayu. Mergo wong wedok nek wis duweni anak iku undang-undangane Bu mergo wis duwe anak. Mergo duwe anak. Nek ijeh prawan undang-undangane ya Dik utawa Mbak. Mergo urung duwe bojo. Oh iya iya. Dadi ana nggon-nggonane dhewe wong wedok iku celukane. Engko nek wis duweni putu, wong wedok celukane wis beda meneh. Mbah Putri, Mbah Putri, Mbah Uti, Mbah Dok, Mbah Dok. Akeh sebutane. Oh iya iya iya. Engko nek saya tuwa meneh, wong wedok nek sing paling tuwa iku ya duwe julukan dhewe. Buyut. Buyut kurang tuwa, Pak. Buyuten. Lho, kok buyuten? Lah tak wi buyuten. Ora buyut, ana neh. Wong wedok nek wis tuwa kuwi diundang nyi. Nyi iku ketaranane wong wedok sing paling tuwa. Oh. Dadi kaya Bu Wati iki besok nek wis sepuh mesti wong wedok-wedok nek nyopo ngene. Badhe tindak pundi? Nyi Wati. Pama jenenge Juminah. Wong-wong mesti ya nyopone ngene, badhe tindak pundi Nyi Juminah. Lah bojomu jenenge sapa? Tuliti. Nah, kuwi sok nek wis tuwa wong wedok-wedok nek ngundang mesti ngene. Badhe tindak pundi Nyi Tuliti. Apa, Pak?
Badhe tindak pundi? Nyiliti. Garwane Pak Sendor. Garwane Pak Sendor nyiliti. Wah, ajeng ngumbah blutru. Bojom jenenge Nyiliti. lho, lah nek nyiliti ya pas badhe tindak pundi nyi. Liti. Sing gak penak ya, Pak. Ana nek lho bakul sate ngarep kuniran. Sapa? Burami. Lah nek Burami, Ora badhe tindak pundi nyirami. waduh iya ya. Pak kok ya ora penak ya. Iki lho ape nyirami kembang ra ngono terusan. Lho iku pancen julukane wong wedok nek wis tuwa kok, Pak. Oh iya. Lah nek wong lanang ya ana. Wong lanang. Mulai saka cah cilik. Bocah. Nek bocah diundang cung, utawa le. Engko saya gedhe diundang Mas. Mas. Engko saya gedhe diundang Bapak. Nek wis di bojo. Nek wis di bojo di anak. Iya. Engko nek wis tuwa diundang Simbah. Simbah. Lah wong lanang nek sing paling tuwa iku ora tambedane kaya wong wedok. Nek wong wedok mangi, nek wong lanang ki. Pama jenengku Mas Rokim. Somben nek saku sepuh wis tuwa, ya badhe tindak pundi Ki Rokim. Rokim. Pama kowe jenengmu Sendor, badhe tindak pundi Ki Sergio. Sergio. Badhe tindak pundi Ki Sendor ya ngono. Sing paling cilaka iku malah Pak Amde. Lah Pak Deku gene. Amat jenenge. Lah nek amat ya ora apa-apa to. Lho kenapa apa badhe tindak pundi kiamat. Iki lho ameh njabut nyawane wong sak donya ora ngono. Iya ya. Lah iya. Malah buyar kabeh. Malah ora badhe tindak pundi. Lho nek Pak Carik malah dikuaplok wae. Lah nek Pak Carik Badhe tindak pundi kirek. Manjuguki wong. nek Pak Carik ya aja badhe tindak pundi ki apa Ki Pak kirek ya aja ngono ah. Mosok badhe Ya jenenge Carik iki lak jabatane. Oh iya ya. Ya jenenge sapa umpamane ngono. Badhe tindak pundi? Ki amat. Ya aja kirek. Kuwi ana julukane dhewe-dhewe, mulane sampean tak penging. Mergo Mbak Ayu saiki wis duwe bojo, diundang apa sok nang anak diundang Bu. Nah, beda ya nek aku nyeluk kan Dik. Dik. Ha iya. Lah nek saiki cara cah cilik-cilik ijeh cah wedok bocah. Ya. Ngene iku nek nyeluk rak nduk. Nduk. Nek wis rada prawan. Carane basa Indonesia nyeluke piye? Nek nganggo basa Indonesia beda, Pak. Nek nyeluke cah wedok ijeh prawan. Antara wong wedok ijeh prawan, Wis di bojo. wis duwe bojo. Oh. Iku nek basa Indonesia ana dhewe Jakarta. Jakarta. Nek bocah wedok urung duweni bojo, iki biasa diceluk nona. Nona. Nona iki ketaranane wong wedok sing urung duwe bojo, urung duwe anak. Nah, Mergo gong duwe bojo. diceluk Nona. nona. Lah nek sing wis duwe bojo duwe anak, Nek wis duwe bojo, duwe anak, kuwi diceluk nyonya. Mergo wis duwe bojo, duwe anak. oh nek urung duwe bojo, urung duwe anak, Diundang nona, nek wis duwe bojo, duwe anak, diundang nyonya. lah ndelalah iki. Urung duwe bojo, ora roh duwe anak. Ah, iku diundang nyah-nyoh. Kok nyanyo? Manggone ning gajah. Oh, bahasa Inggrisnya ndebegenggek iku. Ora ono basa Inggris kok begenggek. Lah wong jenenge. Lah kowe iku takonem ya aneh kok. Urung duwe bojo wis duwe anak apa jenenge nek ra nyah-nyoh? Lho, kowe gong roh ceritane piye? Ceritane piye? Anake Sariman. Lah anake Sariman kene. Lho alah bocah njaluk dituthuk ndase trayo. Sariman ki ndek anak wedok apa piye? Duwe anake wedok sing barep kuliah lagi semester undup-undup. Lho, iya piye? Lho, delah banggane iso ngene, meteng 9 sasi takoki dhewe. Nek ra percaya. Kalau piye, Man? Nek gak percaya takoki. Jarene bapak sampean kok ndek anak wedok iki ya apa ora? Iso apa ora ta? Iki mbok delok kaya ana. Ada apa sih? Lho, ada. Bayamu ada apa sih? Mlepuk. Lah, melepok lho kok aku kaya si kaguan kersa bahagia. Pasukiman. No. Masa iki. Bapak-bapak sepiye kan bahagia. Padha wae.
Iku lho. Penting wis tak kabari ngono kok. Lho iku lho undangane iso maca apa ora? Triwiti ora patek iso. Triwiwiti untum kono. Pak Sukirman dalah Putri Widyawati. Lho ngene iki boros digawe ngene iki. Lho, Ngene iki kok boros Man, ringan aku lho kok. kowe kok iso muni boros iku piye? Lah iki lek kene delok nang ketoprak tamu diundangi. Lah aku rasa ngono wis bahagia. Kowe iki ya goblok panjenengane iki kepengin nyubya putrane Mbak Ayu Dea Ya. sing lagi dadi nganten entuk jejaka ganteng Mas Bayu. Kangelan. Lho kok kangelan wong terahe iki disobya ben ketok mlewah, ketok nyeni, ketok hebat. Ya. Terus ditanggakno ketoprak kanggo ngibur. Iki panjenengane Pak Kirman Dalah Buwati padha karo ngamal goblok. Cek irit aku. Lho kok iso irit iki lho, kowe ndek mben ya digawekno padi-padi ngono. Ora lah, anakku wedok dek iki tak kandakno kowe. Sing anak wedok iku Alhamdulillah. Iya. Iki malah wis meteng nganggur lho, ora apa. kan Ora hebat anakku rasa nikah-nikahno kangelan. terae bocah kocluk ya niku Bu. Ngene iki laran nyebar undangan kowe nekane ketoprak boros. Berarti Sariman duwe anak wedok. Saiki bocahe Meteng lho ora cepet aku. Ora usah dadekno manten karo kangelan ngiwong ngene-ngene iki boros. Tambarno meteng dhewe lele. Man, Ada apa sih yo, Man. Bangga. Iki pernikahan iki kanggo jenjang kehidupan ke masa depan. Ora disik-disikan. Tujune lak golek putu ah. Iya. Aku rasa ragat sesuk entuk putu nganggur. Rasa angar kaya aku. Matoh man. Atau napa no? Berarti anak wedok saiki meteng pirang sasi, Man? Wis itu nek patang sasi. Delok engkas lahir aku di putu rasa ragat. Hai. Yes. Lah sing ngetengi wis ora? Ora roh. Mas. Gampang lho kok nek iku. Lah iku jenenge anak esuk diundang nyah nyoh. Ya ora apa-apa, sesuk gampang. Sing metengi sapa ora roh, lotre. Maksudnya di lotre? Sanger sing menang ya iku bojone anakku. Gampang rasa digawe ngelu. Oh alah bener kowe iki bapak sirahe gundul ya bener kowe iki. Kene ana sumur. Bapak bento iki. Ora ana sumur kompan kok ya. Ngapa? Nek ana sumur kompan coplok engklekane nggo ngoprok ndiase Sarimani lho. Jengene wong tuwa iki harus memperhatikan kehidupane anak, perkembangane anak clok-clok. Wis tak perhatekno saking aku ngelu tak mbarno. Tuh. Lah anak meteng kok kowe seneng kok ora susah, ora roh sing ngetengi. Lah kene wong tok putu kok ya. Iya bener kowe. Ora saraket Tak belani Mas. Jenenge dosa ya, Man. dosa lah urusan buri ya. Iya bener kowe. Dosa Mas. anak kon ngewangi kowe, dosa tak tanggung dhewe. Ya mbok tanggung dhewe tapi sok ben putu mlair iki jenenge julukane ora putu sah ning putu haram. Tak gawa ning gone Pak Yai tak kon ngalalno. Wah bener kowe man. Dungane ben kalal dah. Pinter man kowe. Dadi sok ben nek putu mlair julukane haram Tak gawa. mbok gawa ning Ning gone Mbah Yai mbok kon ngapakno. tak jaluk ning sertifikat halal. Macung apik iki. Setuju man aku Oke, karo kowe. ning Man. aku ijen duwe akal. Apa? Kiai sak Kabupaten Pati tak bel. Lah apa bel? Mbah Yai sok ben nek ana wong sing jenenge Sariman, rupane kaya luwak kembang, Lah, mara nggawa bocah njaluk sertifikat bayi halal, tulung aja kei bosok. Lah apa? Kok dingin? Putum tetep haram. Aku ora dikeki kok Kiai ra masalah. Lah terus Aku moro ning gone menteri makanan sing maring halal-halal iki langsung tugasnya. Tak ngerti. Gak menteri kok sing tukang ngurusi makanan halal-halal iki karep piye? Gawe apa lah iku lah? Lah nek kowe arep ning gone menteri ya ning menteri agama. Iki piye Pak Menteri? Anakku iki wis dianggep makanan ya lah, pokoke dikeki label halal aku. Lah iya ngono ora apa-apa. Apa kowe entek ya? Entek ku sapa kowe. jenenge nek mara ning gone menteri, iku aja ning menteri man. Lah terus. Ning gone Kak Seto sing saiki dipatah karo panjenengane Bapak Presiden Prabowo dadi melindungi kehidupan anak. Dadi ben ora ana KDRT anak. Ngono. Iya, sok eneh nek putum sida lahir Ya. tulung ya man. Ngapa? Saurunge lahir
anak ndang golekno jodoh. Ngono. Kanggo nutupi kejelekan utawa iku dolok Jane kene apa kok rame ning ngene kene apa? Ame mbok apane leken. Dadi bocah kuwi ora isin besuke nek lair. Ya, aku tak parane tak kandhani. Lah ya ngono masuk. Dadi bocah kandhani. Dadi kandhani nek iso iki menjaga kehormatan wanita. Caca. Jenenge wong wedok nek iso ya aja nganti metengse. Ana tetembungane keleman ajining diri saka ati, ajining salira saka busana. Becik ketitik ala rupaku. Ya wis. Lho lah kowe kok jujur. Aku rumasane elek kok. Iya. Lah iya mulane kabeh wong iku kudu hati-hati lan setiti. Kanggo ibu-ibu sing jaman saiki harus memperhatikan anak terutama cah wedok. Ngono ya. Nek cah lanang ngono gampang-gampang dikandani man. Sing penting bocahe bisa lanang manut. apa? Lah anakmu dhewe mlete kok. Lho, Anakku gede. aku menengae terus disawer matur nuwun. Iki apa iki? Oh, Yakul. Iya. Lah iki anak sing meteng man. Iya, alhamdulillah. Kok tak ombeni iki lak apik. Niki omahe adoh lho, Bu. Omahe Jawa Timur. Jawa Timur. Ayo penggemar setia. Wahyu Manggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. BM semoga sukses dan sehat selalu. Amin. Amin. Dari Mas Iwit Sembian minta lagu Imbang Ono Katresnanku Tembang Kangen. Ugi wau enten pesen saking Dek Ayu. Terose wonten kadang ingkang mundhut tembangan Gubuk Asmara wonten taman dereng diaturi. Pramila teng dagelan kedah dipun aturi. Iya, iya. Neng taman urung dikei. Durung. Wis sawerane mlebu taman kok. Aja kuwatir iki Mang Buwati wis nyepaki receh-receh. Dagelane jare arep disawer Buwati cocok iku. Buwati Ning pol karep iki lho. Ijek nampa tamu. Buwati. Ya Allah le tamune sakmene ya wis sing urung diparingi mau apa ning Taman Gubuk Asmara iki diwenehi Gubuk Asmara sih engko terus dilanjutkan karo permintaane Mas Ivan iki diwenehi salah sitok ana tembang kangen utawa imbang ana katresnanku Sariman dipilih Sariman direkwesi wong nek tembang sembarang dengah kok nduk tembang kangen nggih. Ya, tembang kangen. Gubuk Asmara lanjut tembang kangen. Masuk dados yo. Kale ngerantos panjenengane dulur-dulur yang terhormat musisi. Iya. Oke. Nggih. Dan spesial untuk kedua mempelai. Ya. Semoga cintanya langgeng dunia akhirat dan alhamdulillah cinta mereka udah disahkan oleh agama, oleh negara, disahkan oleh kedua orang tua. Amin. Yang penting nganten berdua harus membawakan oleh-oleh. Apa? Oleh-oleh. Oleh-oleh. Somben nak gawe oleh-oleh wong tuane kan mesti anak. Ya foto iki penting. Foto penting sing aja kaya anak. LKM di apa itu? Lamaran keri meteng dhisik. Apa, Mak? Kowe lho kaya padasan. Ya iki sing mbok bledosna ning gone punden ndek nganane kale aku urung dadi. Wong apa padasan ndak arep wudu kowe. Mosok nemennya aku kowe padasan saiki. Ora kaya padasan. Padahal sing nom aku buari lho, Mak ya. Bu, niki mboten kaya padasan. Ayo, Pak. Niki kaya keran masjid, Bu. Padha wae. Yo, Gubuk Asmara. RHS Production zaman-zaman Jumadi lho, zaman mangkat. Asik. WML Budi Batak Kantong Channel. Sukro gak neko. Ser.
Matur suwun. Nggih, Mbah. pripun bae. Mbah Yuki. Baik. Sehat selalu. Amin. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Yo, matur suwun ya, Mbah. Matur Separuh, Mas, suwun. separuh. Tos Sip. wis raketang sithik-sithik Nggih, mboten Tresno napa-napa. Waranggono. Iya. Man kowe diparani badik. Nggih, monggo. Tresno Waranggon. Jola-joli. Gak engko bengi ae. Niki pun di dalem ya. Alah ya Allah pucak wangi nggih. Ngene-ngene. Dibuka jola-joli, engko terus munggah Tresno Waranggono. Aku Mbah Bi siap. Ayo sak Oh gebyakan. tidak. Ya siap, pokoknya jangan menakutkan. Tintingane Pak, tintingane Nggih, Pak. nggih. Jangan nomedeni. Iki dulur-dulur pucak wangi. Nggih, Pak, siap. Sehat selalu. Tuku kayu digawe ketek. Oi. Tuku jarit pinggire suwe. Oh, no. Rabi ayu kaken tetek bengek bareng rabi tuwek tak cipok pisan mate. Harian biyen. Iki monolak mung tembung guyonan. Yo Iya, cacake penak iki. Mana tarami berngulon ayo koncoku alon-alon. Dijalui jula-juli. Raketang sithik diaturi. Iya. Tutup pandhat tulak sing paling utama kanggone wong urip ning alam donya. Pripun Pak? Pripun Wis, Pak? ora apa-apa. Ya iyo, ya iyo. Syarat sing mesti monocah ayo iman marang sing kuwasa. Pripun
pripun iku? Ya, Cak. Langsung dolanan no. Ya, Ya. Gusti. Ya sakit sekali ngono. Wiwitan maca bismillah pungkasane alhamdulillah mumpung urip ayo ibadah sok yen mati penentu barokah salat iku jagake agama ora salat kecemplung neraka lan nek iman sangune manungsa imane kuat munggah suwarga Cah iki jenenge Sariman senengan munggah panggung hiburan kawene ngibur para pirsawan ben atine dadi penawan uga ana sing darani pelawak masa depane jarene penak ora ketang sithik disambi becak kaya nglumpuk nggo nyekolahno anak uga ana sing ngarani dagang Oh iya ngono ta. munggah panggung aku wis kendel ana wong tuwa guyu kepingkel-pingkel bareng tak cedhaki diteplok sambel sambel terasi tek modele bocah saiki rambut diketok idep ditambahi bareng kedawan kaya idepe sapi idep sapi jenenge wulu sing tuwa-tuwa gate melu-melu nganggo katoke rada kowu bareng kecekaan jengking kaya truwelu yu sarinten maruti klapa cekap semanten pikator menawi lemrat nyuwun ngapura Yes, diaturi kabeh komplit. Jenenge Jula Juli itu ada irama 1, irama 2, irama 3. Nah iki mau diaturi langsung dangdut berarti irama 3. Wis ora apa-apa sing sithik-sithik. Wis matur Karek nuwun. sunane bapakku. Yuk sithik ra ketang sak dringan. Tresno warang. Waranggono. Enggak. Sing beda ana apa ora? Wedoke ana rae. Oke. Pak Danru saking Bulu Mulya Matangan. Danru siap. Iya Pak Danru. Longsor rasane panesune atiku yen kelingan esep kemuyung lara suara Akalane lagi do teko. gawe kayane atiku tansah eling aku rasliramu
sak wangi dulur-dulur sedaya mawon Mbah Danru sehat berkah selalu. Amin. Yuk, do nutup nilakon. Yo yo. Aku Jogombaran. Opo karepmu? Pinangka minta sraya saka Praja Majapahit supaya ngendharek-endharake pakartimu. Idam lorong genjak pati marang. Taman sunate kebomar. Lakon godhol mati. Yo dodol kene aswajan. Yang sepuh penjenengan Kanjeng Adipati Bandar Subali
niku riyen nggih matine saking Kebo Marcuet. Lho kok sampean kok wani-wanine? Kira-kira sampean mupu sayembara niki nggih tesih wani kalih Kebo Marcuet ta mboten? Aku ora duwe kekuatan yun. Kanggo kondo kekuatan apa meneh yen to aku tetandingan lawan Kebo Marcuet yun. Lah, ngeten lho Gus, nek sampean tesih wani, kula sukani cara. Carane kepiye yun? Kebo Marcuet niku rumiyin tresnane kalih ibu panjenengan Jinggawati niku kepati-pati. Lah, mangke Kebo Marcuet sampeyan tantang. Mengke ampun kelampan gelut kalih Kebo Marcuet panjenengan ditingkas sampeyan sambat-sambat nami ibu panjenengan. Hayo ngono ya. Nggih, Kebo Marcuet mesti luluh yen sampeyan anake Jinggawati. Mengke nek sampeyan pun diwelasi Kebo Marcuet dianggep anake. Sampeyan mengke ken ngeterke mantuk. Mengke sampeyan nyuwun gendong. Kekuatane Kebo Marcuet niku wonten sungatipun utawa sungunipun, Gus. Kena ta gemi. Mengko nek sampeyan wis digendong, sak kuat-kuat tenaga sampeyan, Gus. Roka sungune Kebo Marcuet yen wis pokoke Marcuet mesti mati. Sumingkir tak tamtangi yun. Kebo Marcuet metu tandhe ngono Joko Umbaran. Menungso kang liru kanthi nyatane kowe ora tumekaning pati taman sunat. Isih wani, isih bacot ben tanding lan pati Kebo Marcuet. Hayo tandhe ngono. Maju lekane aku. Barat Ibu Jinggawati. Joko Umbaran pamit mati. Barat. Alikane kowe katingkes Selamat. wis sambat lan Jinggawati. Kapernah opo kowe lan Jinggawati? Ibu Jinggawati pinangka ibuku. Yen ngono kowe anakku dhewe, Ger. Aku pengen takon lan kowe. Opo ibumu Jinggawati isih urip? Isih urip Mapan ana ngendi? ning desa Gambir Aku Seketi. pengen ketemu lan ibumu Jinggawati. Aku ora bisa ngeterke. Opo Mergo aku dasar? ora bisa mlaku. Yen pancen kaya ngono ayo, Baran, munggah gegertu tanganmu geni langsung. Jalun. Nggih, kula Apa Gus. itu diam? Kebo Marcuet wonten pundi, Gus? Kanthi caramu. Kebo Marcuet tak gedhol sungune. Lajeng pokleane sungune Kebo Marcuet wonten pundi? Weluh! Sungguh nyarion! Ayo, Boyon! Malah dados kawujudan pusaka, Gus. Yen kaya ngono yun, iki dumadine saka sungune Kebo Marcuet. Nggih. Yo, iki pinangka piandelku yun. Kawujudan kudu arane kudu wesi kuning. Bodho wesi kuning. Sing setunggil Iki wujud pedang Karanono pedang Kunto Sukoyono. Kakang Maudara. Menapa nem-neman menika ingkang nami Joko Umbaran Ingkang rumuhun minggah wonten ing pendopo Mojopahit. Menika leres. nanging kok praupane Rojah Rajih.
Ratu arang keranjang kaya ngono, Mbak. Sapi dipun piteran. Sedaya kala wau kula tetandingan kalih Kebo Marcuet. Sak temah kula roja raja bubrah getih. Banjur Kebo Marjuat wis mati. Sampun pejah. Yen kaya ngono sira gedhe lelabuhanira tumrap negara Majapahit kanthi kuwi patut nampa ganjaran saka ngersake. Ngaten nggih. Komplange Kadipaten Granti sira jumeneng Hadipati ning Kadipaten Granti nanging aja nganggo jeneng Jaka Umbaran. Nganggo jeneng Wuru Bisma Minak Jingga. Aku jumeneng Adipati nggih Karanono Minak Gucing. Minak Jingga. Minak Gucing. Minak Jingga. Minak Gucing. Nggih, minak gojeng. Minak Jingga ya. Ndak ngoten. Mula kanthi kuwi saben-saben ing Granti ana hadipatine mesti balela saka pemerintahan Majapahit. Kanthi kuwi punjering pemerintahan kageser ngetan dadi Kadipaten Blambangan. Pramila sae menika Kakang Maudara Inggih sabda dalem. sinambi ngrantos dinten iking prayogi kangge jumenenge Jaka Umbaran wonten ing Kadipaten Granti. Monggo sareng-sareng kondur wonten negari Majapahit miras pantes kembul. Bujana Wiwaha Andawi. Kaliyan paripun.